sayaku suwung lewo mana bingung yen tan panggih ing sarina ing sadalu parat ulat mulih tirta rembuyung tuwa tresna ning ati Rembuyung ya ning kene kasmaranku le segara madu ora kali memanisi kalbuku saya tine rasa tresno muga siramu tan citra kayuyun kasmaran segara madu karya budaya bersama channel YouTube-nya apa Dun? Apa ya? Arep buko Arep buko Arep buko Arep buko Arab buka live. halo halo Arep buko halo halo sukses raya yuk suwung lewo mana bingung yen tan panggih ing sarina ing sadalu parat ulat mulih tirta milih rembuyung tuwa tresna ning ati Asmaranku lir segara madu ora kanis memanisi kalbuku saya tine rasa tresno muga siramu tan citra kayuyun kasmaran segara madu karya budaya bersama channel YouTube-nya Arif Duko. Halo halo. Suwung lewo mana bingung yen tan panggih ing sarina ing sadalu parat ulat mulih tirta milih rembuyung tuwa tresna ning ati yundul kasmaranku le segara madu ora kalis
lagunya Segoro Madu.